buka hati coro engkang engkau sekawan sambutan-sambutan punapa dene sambutan engkang engkau sepindah saking panitia punapa dene sambutan saking panitia engkang badhe dipun asta dumateng panjenenganipun Bapak Parianto Kurniawan dumateng panjenenganipun kaula aturaken sacekapipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Hadratul kiram, ngarsanipun para alim ingkang tansah kita hormati linangkung dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Nurhanah ingkang tansah kita tenggo-tenggo maidah hasanah sedoyanipun. Lan ugi dumateng panjenenganipun Al Mukarramah Ibu Nyai Hajah Qomariyah Hamid ingkang tansah kita hormati. Lan ugi dumateng panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Ja'far Samsudin Al Mukarram Romo Kiai Zainul Surur Al Mukarram Romo Kiai Saiful Mujab Al Mukarram Romo Kiai Nasirin Hamid Al Mukarram Romo Kiai Irham Hamid sedaya kala wau ingkang tansah kita antu-antu barokah ilmu ridha sedayanipun. Awalan monggolah kita tansah ingkaken raos syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maringi mapinten-pinten kenikmatan sehingga kita sedaya waget kempal wonten ing menika majelis. Pramila sang arah menika monggo kita ikraraken biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salamipun Allah mugia estu tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yani salah setunggalipun nabi ingkang badhe nyafaati umatipun benjang wonten ing yaumil kiamah mugi estu kita sedaya berhak nampi syafaatipun amin Allahumma amin. Mboten matur ingkang kathah kawula ing mriki namung badhe matur aminangkani wakil saking kanca-kanca pengurus ingkang sepindah maturaken sugeng rawuh ahlan wa sahlan dumateng sedaya rawuh kakung mayah putri ingkang kok kalih ngaturaken agunging matur nuwun dumateng sedaya tangga tepalih ingkang sampun kersa mbiyantu wondene napa ingkang sampun dipun rencanakan dumateng sedaya panitia ingkang katiga ngaturaken agunging pangapunten dumateng sedaya para rawuh kakung mawah putri ibu bilih anggen kawula dalah rancang anggen nyaosi papan palenggahan nyamian boten uju prana wonten ing penggalih panjenengan sedaya astu saking kawula dalah kanca namung waget ngaturaken agunging pangapunten ingkang salajengipun kawula ing mriki ngawontenaken menika acara mboten lintu ngantu-antu punapa ingkang dipun dawuhaken dening Allah nggih punika Lailatul Qadar. Mugi astu kanthi lantaran kita ngaos wonten ing menika wekdal berhak menangi menapa ingkang naminipun Lailatul Qadar. Amin Allahumma amin. Ingkang terakhir insamangke
paripurnanipun adicara saking kawula dalah kanca-kanca saking sedaya tamu ingkang ngersakaken kondur saking kawula dalah kanca namung waget ndherekaken imba menawi ingkang wonten ingkang badhe pinara rumiyin kawula sumanggahaken. Kados sekap semanten nanggen kawula matur kathah kelepatan astu nyuwun agung pangapunten akhirul qauli wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken agunging panuwun.